Kan dituntut kan. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngapa ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to? Drama. Lah malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Yo Islam ki maca syahadat ki ora nek salahe. Nek yo aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutukno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya besok kapan? Besok kapan?